Walah bapak, wong-wong saran-saran tok. Ngene iki. Atiku jan pingin berdeno. Heleh, awakmu wong mlaku wis seyak-seyek kanan kiri cik mengkel. Emang cik mampu angkat-angkat. Alah. Kurang isuk. Wis budal mbah-mbah. Ojo mbak to, Mas. Susi, Mas. Dino Minggu bukane prei malah dikongkon tuku krecek karo bose. Nggone paeko krecek ki ngendi ya lokasine? Aduh. Ki tompel kok gatel ram. Sopo kae? Kok kaya karyawane Mbak Riris. Bih, wong tuwa iki nah. Loh, Nduk, gak kerja ta we? Cah kene panggah kerja to, Bude. Minggu panggah kerja ya. Piuh. Ya ngono, Nduk. Nyambut gawe sing sregep, nek entuk duit sing kikit, ben kenek nggih sangu rabi. Halah, gak mikir rabi aku. Sementing wajahku glowing. Lololololol. Jolaya akeh duda. Ya pantes sae wong bocah saiki sing diutamakno wedak. Wong tua serewet ta. Maksudmu lho apa? Lah terus apa hubungannya wedak karo duda iki? Ya, akeh wong lanang ra kuat mikir. Sing lanang brodosan kringete golek duit, sing wedok cuma macak glowing shopping ae. Weh, ra mesti sanjeng ki. Hus, bocah kurang tanek lambemu lho. Weh, jamanku ra padha karo jamanmu, De. Aku macak glowing ngene iki supaya sing kenal aku ben akeh sing ragati. Mergo ayu kuwi modale ya akeh. Piuh. Kayak ngono kuwi. Lah jamanmu Bude, ora usah wedakan. Nggih tepung kanjel wis cukup. Wah, bocah klejingan. Rai kok arep ditepungi. Aku klejingan, yo ben. Opo kae kok rame-rame? Loh, Paijah. Aja tukaran ae ning dalan. Ngisin-ngisini wong ae. Iki lho Mbak Yu, bocah ra duwe duga karo wong tuwek. Omongane Aku omong sesuai fakta lho ya. Hah? Piye ki? Waduh, bahaya. Bahaya. Stop. Beh, ya ampun. Lakon apa ta iki? Mbak Yu. Piye to Jajah? Kamu tak kongkon tuh krecek wis porong. Urung Mbak Yu.
Mergo ketemu iki lho. Aku salahmu gak gogoro. Wes, stop, stop, stop. Ah, tenono mbode. Urusan ade wong loro, rong bar. Tenono ae. Sik to. Kamu pernah dikon tuku krecek ta aku? Oh iya ya. Oh, Bode? Arep tuku krecek ta? Bareng ya aku. Iya. Mbak Yu, tapi Pak Eko krecek endi to, Mai? Wes, ayo melu aku kabeh. Ya Allah, panas e. Tak leren nang kene sik ae. Kesel aku. Aduh. Panas. Mbak Yu, sampean kenal Pak Eko bakul krecek? Apa, Nduk? Cecek. Piye to ki? Pak Eko krecek. Walah iya, Nduk. Iki desa becek. Bener awakmu. Golek omahe sapa to? Obat, Mbak Yu, ki atas sana Mbak Yu. Ya ampun. Pak Eko krecek. Walah Pak Eko krecek to. Boyo ngomong sing jelas to. Aja mbulet ae bingung-bingungi aku. Iya Mbak Yu, omahe sisih ngendi? Aku ora nang ndi-ndi, Nduk. Iki mengider iki jamu. Mbak Yu. Endi omahe? Kae lho, Nduk, omahe, Nduk. Ayo. Wis sing ndi, sing jelas. Jane wae lanang apa wedok to, Nduk? Suarane kok ngedeni ngono. Alah, Mbak Yu, wis terno ae. Marai gelungamu ki lho lucu. Wes, ayo terno. Omahe Pak Eko ndi? Biu-biu. Wedok kayak warok suarane. Ya wis ayo tak terne. Loh, jabang bayi. Iki gek panguripan apa to ya? Piye? Heh, ayo, sida tuku krecek apa ora? Wah, Gendong. Wah, kurang ajar wong ki. Ya, ndang adek. Bocah manjan men. Sido diterne apa ora? Kok suwi ram? iya Yu. Ayo Mbak Yu. Iya, Mai. Ya iki lho, Nduk, omahe. Heh, jabang bayi. Medon. Tuman gerang bersok. Ya wis ya, Nduk. Tak tutupne aku ider jamu. Jamuku cek wakeh. Ya Mbak Yu, matur suwun ya. Bu, pesanan Mbak Riri wis dadi porong. Ya Mbak Ratna ki lho, wis ana. Bu, matur suwun. Loh. Piye to ki? Kok dhisik dhewe ngono? Beh, kene pesan online dah. Walah, online Mbak Yu. Ya wis liya dina online ae.
Mbak Yu, tiba saiki jenenge tuku krecek ya iso online ya. Ya iya to, Jah. Saiki jaman wis modern. Jam, kalau buat kita aja. Oh, ae. Ayo, garaki ya. Ayo. He, Bode. Gak kurang gede tapi tompelmu. Apa le maksudmu? Jam, Apa? kuine duduk tompel, Lah apa? tapi telek kucing. Wah, bocah kurang tanek tak gemboki kapok engko. Oh, arep digeboki lho iki. Ayo. Wah, njaluk dimut gak manuk-manukan engko. Jangkrik.